kerajaan sing tetangga, yaiku Kerajaan Pengging lan Kerajaan Boko. Kerajaan Pengging dipimpin dening Bandung Bondowoso, dene Kerajaan Boko dipimpin dening Prabu Boko. Nalika keloro kerajaan iku perang, Kerajaan Boko kalah, dening Prabu Boko séda ing asta Bandung Bondowoso. Kekalahan kasebut dadekake Bandung Bondowoso nguasani Kerajaan Boko. Kowe, aku putra Raja Pengging. Ana apa kowe teko mrene? Aku arep nguasai kerajaan. Wani ngomong ning ngarepku. Kowe bakal ora iso ngalahke aku. Kowe ora bakal iso nglangkai batangku. Yen ngono tanding karo aku. Kabar Raja Boko kawan perang. Ana apa, Dek? Dayang padha mlayu mrene. Sapa sing mateni bojoku? Pun Raja Pengging Paduka Ratu. Pak, ora mungkin kaya ngene iki. Penake mbawa ning kene. Gede banget Tuan, napa melih niki sampun gadahi Tuan. Yen ngono aku katon gagah lan ganteng. Kanjeng, Sopo cah ayu kae mau Pakih? niku Rara Jonggrang, Sopo kuwi? estrinipun Raja Boko Tuan. Apa? Raja Boko? Leres Tuan. Tapi aku kesenengan karo cah ayu. Dheweke weruh Rara Jonggrang lan kepincut banjur dheweke nglamar Rara Jonggrang. Ayo tenan karo kowe. Ora isae kowe. Aku bakal mempersunting ayumu. Mergone ayune parasmu, awakmu bakal tak persunting dadi bojoku. Andong we ana aku westu lan kanono sesuk ning ngarep kerajaanku. Iya Roro, aku bakal setia ngenteni kowe. Tak terem mulih ya Roro. Ora usah aku iso balik dhewe. Ya wis, aku ora meksa. Ya Bandung. Kuwi ta Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso sing wis ngalahno raja. Ana apa iki kok kaya enek sing kok omongi? Apa bener? Bandung Bondowoso kuwi arep nyedheki putri Rara Jonggrang. Apa ngerti aku? Emang ana apa? Susah kowe ora ngerti yen Bandung Bondowoso iku wong sing wis ngedani raja. Iya bener. Wis tak kira. Ngaturaken informasi iki nggone Ratu. Iya, ayo. Oh, para dayang-dayang sampai kesusu kaya ngene. Oh, wonten badhe tiyang ingkang sedaya Putri Rara. Yaiku putra saking kerajaan Pengging ingkang sampun nyedani raja. Po, aku kudu nyedahi Rara ben ora karo lanang-lanang iku. Inggih Kanjeng Ratu. Bunda badhe dalem ngaturake sesuatu. Ana apa anakku? Wonten kakung ingkang kate nglamar kula, Bunda. Cah lanang Rara. Asmane yaiku Bandung Bondowoso. Apa? Tenanan? Nggih Bunda, saestu. Wonten napa kok Bunda kaget? Rungokno anakku, ana sing Bunda arep omongke marang awakmu. Sakjane Bandung kuwi sing mateni bapakmu Rara. Hah? Ora mungkin. Leres iku Rara. Lanjut pripun Bunda cara nolake? Ngapunten Kanjeng Ratu, kula wonten ide menawi Putri Rara Jonggrang niku menehi Bandung Bondowoso syarat ingkang mustahil dipun pungkasi kali Bandung Bondowoso. Ya apa iku Dayang? Menawi Putri Rara Jonggrang niku nyuwun sewu candhi sing saderenge sing kudu rampung saderenge pitik jago kluruk.
Roro Jonggrang nesu lan kuciwa banget amarga ora percaya ayahandane seda ing tangane Bandung Bandawasa. Demi tresnane kuwi, Bandung Bandawasa gelem nglakoni apa wae. Banjur Roro Jonggrang menehi syarat yaiku gawe 1000 candhi sewengi. Roro, apa wis nemone jawabane? Ya, aku gelem mepet bojo. Tapi aku ada satu syarat, yaiku gawekno candi 1000 ing wektu sewengi sadurunge jago kluro. Iya Roro, tak sanggupi. Iya, tak anteni. Apa tuan? Aku njaluk tulung kowe gawekno 1000 candhi. 1000 candhi tinggi apa? Gak usah takon ae, jang lakonono. Ki Kanjeng. Toko kadoan Roro Jonggrang lan Patih BB nginceng Bandung Bandawasa sing lagi bangun candi. Roro Jonggrang ngerti yen Bandung Bandawasa bangun candi direwangi para memedi, banjur dheweke ngrencanakake cara supaya Bandung ora bisa ngrampungake bangun candi. Piye Roro, candine wis mbok delok? Ya, candine wis tak delok. Candine cacahe mung ana 199. Aku gak iso mepek bojo. Ora mungkin. Yen kurang siji, kowe sing dadi candi. Kabarane Bandung wis entek. Amarga kelakuane Roro Jonggrang sing ora gelem ngerteni dheweke. Banjur Bandung ngutuk Roro Jonggrang dari candi sing nomor 1000. Akhire Bandung Bandawasa bisa nguasani kerajaan Prambanan lan Roro Jonggrang dadi candi sing nomor 1000. Apa? Nih, bondo-bondo sok. Bersunting ayumu. Kamu bersunting. Pun gadai. Iku man. Gak ada ngomong, Rek. Ya, Jin. Wes, ya masuk ka. Kangge apa?